Hujan-hujan, enaknya bakso atau mie ayam ya? Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Jelang akhir tahun, menyambut awal tahun, dino iki udan lur, ning nggonmu piye? Udan ora? Lah nek ngerti udan ngene iki eman-eman, nek enek bak sing nganggur yo tak tadah-tadah ning ngene iki wae, engko ngen kisenan banyu kan lumayan to, kena-kena dienggo wiso, nggo ngumbah sendal. Wong liyane iki lho nek menyambut tahun baru ki identik dengan bakar-bakar. Lah nek aku saben dina ora tahun baru, ora tahun ameh, ora tanggal enom, ora tanggal tuwek, ya mestine bakar pawon. Nek ora bakar pawon engko brayatku ya kengelian ya ora lur. Baleni udan-udan mau enake bakso atau mie ayam, tapi aku ora duwe bahane. Gek terus kayak apa ya kira-kira? Sik wajane tak tumpangne, ditambahi banyu, ditunggu men umum karo nunggu ayo golek sesuatu. Nah dalah ketemu tenan enek mie ekone siji, sosise dua, enek telure seprapat, terus enek daun bawang pertamane tak rajang-rajang dhisik daun bawange gek disusul karo sosise sing dua biji iki. Kira-kira engko arep dadi apa ya dulur? Wis iso nebak urung? Kira-kira Mbak Lilik meh gawe apa? Banyune iki wis mobal-mobal, tandane iki ya wis umup, langsung wae mie ekone gek dicemplungne, karo nunggu mie ekone iki ya mada empuk, langsung wae aku meh gawe bumbu. Bumbune iki enek bawang putih, enek merica, terus sedikit garam, langsung wae diulek. Tenan to, mine wayah empuk langsung wae gek tak entas. Sadurunge mau mine iki wis tak potong-potong, men ora glolor dawa-dawa ya dulur, langsung wae bumbu sing wis dihalusne dicemplungne, disusul bahan-bahan selanjutnya yo ono sosis, daun bawang, enek terigune aku nganggone 2 sendok makan wae, langsung wae gek dicampurkan merata. Iki aku nganggo tangan tapi tak alasi nganggo plastik ya dulur. Lah nek wis kecampur merata langsung wae gek dibentuk menjadi bola-bola mie. Ono kuwi terus kabeh men nganti rampung dadi bola-bola mie. Nek wis ngono gek dikocokne telur, langsung wae dibalurne gek digoreng ning minyak ning panas. Ganine ora usah gede-gede, mengko ndak kebrangas ora mateng teko jero. Dadi sing sareh-sareh wae ya dulur. Bukan sulap, bukan sihir, bola-bola mie ku ya wis mateng, langsung wae tak angkat. Simpel banget kan gawe bola-bola mie, bahan-bahane ya gampang golekane, hargane yo ekonomis, rasane yo enak pol dulur. Men tambah mantap, cocolane ora ketinggalan ditambahi saos. Jian enak tenan dulur, dimaem pas lagi udan-udan. Bocilku ya mestine seneng, apa meneh dolanan HP karo ngemil, wayahe yo wayah udan, cocok. Ibu, enak.